Ayang-ayang ki apa ya bayang-bayang. Ayang-ayang. Ya sono sing penting anu dipasing jam 12. Nggih, ayo diaturke sik. Monggo. Ayang-ayang. Yuk, Lek. Monggo Mas Tato. Nggih. Kesayangan Ati Solo kalian. Ati. Niki Bagong Grup. Kali Abdi dadi loro bersama BG. Apa BG? Bagong Grup. Tak kira BG tambahi kali Gareng Laras. Oh tak kroya lho ki anakku Gareng Tralah lho. Gareng Laras. Tralah itu. Iya Mas Tato, monggo. Ayo Mas Gareng dari Kang Boleh tarik balik ya.
Rasulullah. Nggih. Niki wis pas jam 12 nggih. Nggih. Sange monggo di Monggo